Oh
Kumoro Sabiar putar so Kesu podo Jauhnya sanya so Sajuru-juru ngayai ayo Jalung rada ning sing ngekit kempling aku jalung rada sing ngekit kempling Mas Adi rada kempling dua-dua dia aja
mati ini bocah cilik-cilik senang arep pokoknya ketabrak utawa ketabrak pecut dijaga ya ada bu apa maning ayo siji maning lagune ayo Babang wetan jarum ya oh babang wetan Sahara nomor tahu layar pamit mulih komplati babang wetan oh iya gue ya selo iya cocok masih cocok kayak agar mantuk tanggalnya jodoh ya gue Armando kan anu gelem lah agar jodoh kok iya
Ayo Mas. Nggih, waktune. Yo. Kanggo mulih biasanya cek pamit mulih ya Mas. Ya, iya. Iya kanggo gantian karo batin-batine seluruh teman-teman. Ya. Apa ayo senengnya jaluk apa? Ini. Iya. Matur Bawati apa pamit mulih? Biasanya pamit mulih. Orang bocah orang mantuk. Oh. Pamit mulih ya. Tuh. Selamatan. Iya. Oh, selamatan. Selamatan alur. Betul. Selamatannya pada berselamatan Buati, selamat badan lah. Ya Bob, lu juga selamatan.
Kok tidak nono? Akeh banget kok. Ora nampung siji tok. Ya gari barong jawane belum tentu berdulang Iya. Ayo Pak Tahul, bukan kapit tuli. Arong. Iya. Yen
batin kubur dan ilo yen nganti mukti urung pamitan kabeh sun ada ingin bentak THR THR bewingin THR usah ya nanti bang kesenang serok berik yang biru alah Dut gini bang aku gampang oh iya jak lalen karo youtuber nang desane dek pira-pira nggih Rebo Mas Tupri kaliran channel ajak lalen pokoknya mulai ngesuk sore ke tayangan iki bisa mbok ditayangna Mas Tupri ngesuk sore bisa ya mohon dukungannya ditul lah kepenake ditul lah iku bae ya iso wae bisa ya ajak lalen eling-eling apa kaliran channel
balong-balong katon